Monwaro sliramu
pacari sabet manci tan sanggoda hati nanging aku wedi bleka pungkasane tambahan lara tresno janab do nyen ka tunggu nangeng jagat sajroning atiku gon kungu nandang tresno iki wiski notrat satraming lampai Tak
kami
tekan pada rembulane ibu mbak yo ojo lali kewajibane longgo sluku tandangan nyambut gawe kanggo nyukupi kebutuhan sakniki. Gawangan mrene enggal tak karo ane longgo sluku tantangan nyambut gawe gawe kasur klose pandanarane patan opo de kuwi jenenge setopan putih-putih nang kuburan opo de kuwi jenenge gundal gandul rasa rungan opo de kuwi jenenge kantongan gundal gandul rako tangan opo de kuwi jenenge rambutan gundal gandul warna-warna ya dek ya iki jambu iki nangka takon di gundal gandul ana kupe apa de kuwi jenenge nganti nganti gundal gandul sing mbok kowe apa mas iki kuncine mbok rondo.
kedanan mripate Rino wengi mung tak sakelingan ketenan pucat ibarate kodok gayung lintang sambung karo PDI Pak Jokowi nasib rakyat ben bisa mukti
Yeah.
Sukarjo.